Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh an-nahdhiyin, masyayikh pondok pesantren, ugi tumateng sedaya pengurus cabang Nahdlatul Ulama baik kota maupun kabupaten, MWC dan ranting sedaya ingkang kula mulyakaken, ugi pengurus Jamiah Muhammadiyah mulai dari atas sampai ke bawah ingkang sangat kula hormati, wabil khusus ikhwaninal kiram, para jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillah kula kali panjenengan wonten ing wekdal menika tasih saged kepanggih malih kangge nerusaken derek pangaosan kitab hikam, mandar muga wonten manfaate kangge kula saha panjenengan sedaya bidine wa dunya wal akhirah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, kula kali panjenengan pada kesempatan yang lalu sampai pada halaman 103. Sakniki nggih tasik tutuk dateng halaman 103 bagian bawah 7 garis dari bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Al-aqwanu utawi pira-pira barang kang maujud min haitsu dzatuha saking dinggon utawi adzati al-aqwan iku maujud. Adamun mahdun iku kang ora ana, mahdun kang murni. Wa innama hiya angin pastine utawi al-aqwan thabitatun iku kang tetep bi itsbatihi kelawan oleh netepakene Allah. Ai innama hasala tegese angin pastine hasil la kadui aqwan apa wasfus subuti sifat subut wa tahaqquqi lan nyoto bi isbatillahi kelawan oleh netepakene Allah laha maring aqwan ai zuhurihi tegese kelawan pertelane Allah fiha ing dalam aqwan. Dadi fasubutu mongko utawi subut laha kadhe aqwan amrun iku perkara aradhiyun kang bangsa anyar teka. Wala sabita lan ora ana kang netep iku maujud hakikatan ing dalam hakikate illa huwa angin Gusti Allah. Walidzalan krana mungkun-mungkun la sabita hakikatan illa huwa qala dawu sapa musannif wa mamhuwatun bi ahadiyati dzatihi lan kang den lebur bi ahadiyati dzati kelawan sijine adzate Allah. Bapak-bapak ingkang kula hormati, dawuh niki musannif niki sebetulnya ampun sering terulang kembali. Namun karena menika ngurut datang isine kitab, kula waos kemawon. Al-aqwan makhluk barang yang maujud wonten di alam donya. Dari segi zatnya sakjane niku adamun mahdun. Mboten wonten sabitatun nanging tetap dikatakan ada karena Allah yang menetapkannya. Artine khusule hasile sifat tetap lan nyoto yang dimiliki oleh maujudat utawa makhluk niki enggih menika bi isbatillahi laha krana oleh netepakene Allah datang barang maujud niku. Dudu hakikate barang maujud niku wonten sakliyane Gusti Allah niku hakikate mboten wonten. Dadi subut niku kangge al-aqwan adalah amrun aradiyun. Nek asline mboten wonten. Sing wonten niku namung Gusti Allah cara hakikat. Mboten wonten sing tetep kejaba Gusti Allah.
Mila Kiai Musannif dawuh wa mamhuwatun bi ahadiyati dzatihi. Barang sing maujud niku dihapus oleh sifat esanya Allah. Nek wis sing di donya niki wonten mek setunggal, maka yang lainnya sebetulnya tidak ada. Pun aiman tegese utawi sapane wong nadzara iku ningali sapa man ila ahadiyati dzatihi maring suwijine dzate Allah, lam yajid mongko ora nemu sapa man lil akwani maring bira-bira barang kang maujud subutan ing tetep wa tahaqqukon lan nyoto. Ina idzin ing dalem iki nyatane nalikane nazar. Wa inna malaha angin pastine iku kaduwe akwan subutun apa sifat tetep fin nadzari ing dalem ningali ilal wahidiyah maring sifat wahidiyah Allah. Napa bedane ahadiyah kali wahidiyah? Mangki wonten. Li annal ahadiyata krono sak temene ahadiyah sifat keesaan, sifat sijine indal arifin munggone zat, munggone wong kang padha arif ya zatu yaiku zat albahtu kang murni, al khalisatu tegese kang murni ane zuhuri saking pertelo fil madzahiri ing dalem pira-pira panggonan pertelo. Wa huwa utawi al madzahir al akwanu iku pira-pira barang kang wujud. Lek wal wahidiyatu utai kang aran al wahidiyah ya zatu yaiku zat az-zahiratu kang pertelo fil akwani ing dalem pira-pira barang kang maujud. Fayakunu mongko ana iku lil akwani kadhe pira-pira barang kang maujud hina idzin ing dalem nalikane ki zat az-zahira subutun apa subut bi'tibari zuhuril haqqi kelawan milang-milang pertelone zat kang hak fiha ing dalem akwan. Dadi le sifat satunya Allah. Ketika orang itu melihat Allah hanya satu, yang memakai kalimat ahadiyah, bukan al-wahidiyah, yang bangsa nomor, yang bangsa satu. Artinya kalau kita menggunakan kalimat al-wahidiyah niku koyok-koyok ndik mriku isim fa'il. Lek pun isim fa'il berarti satunya Allah itu akan menimbulkan zahirnya sesuatu selain Allah. Kejelasannya Allah di dalam beberapa sesuatu. Tetindi al-akwan niku wonten subut hanya melihat zuhurul haqqi mawon. Le ahadiyah niku murni zati Gusti Allah. Zat Allah satu. Satunya zatnya Allah. Bukan al-wahidiyah. Le al-wahidiyah niku berarti menyatu. Ngoten. Le ahadiyah berarti satu. Karena yang ahadiyah itu satu. Barang siapa yang melihat satunya Allah, maka yang lainnya sirna. Tapi barang siapa yang melihat menyatunya Allah, maka dia akan melihat sesuatu itu jelas karena adanya Allah. Ngatan, niku indal arifin. Jadi le al-wahidiyah niku adzatu dzahirah fil akwan. Azatnya Allah yang zahir di dalam beberapa barang maujud itu namanya menyatu. Tapi le ahadiyah satunya Allah murni, lainnya tidak. Niku jenenge ahadiyah. Dadi sinten sing ningali datang keesaannya Allah, maka tidak ada selain Allah. Yang ada cuman Gusti Allah. Lintune Gusti Allah mboten wonten. Lek wahidiyah Allah menyatu, maka barang yang ditempati untuk menyatu itu akan terlihat. Dadi malah walidha lan krono mengkono-mengkono lil akwani subutun bi'tibari zuhuril haq yaquluna bilisanil isyarati. Ulama niku wonten sing dawuh bilisanil isyarati kelawan lesan isyarah. Dawuhe ngeten. Wal ahadiyatu utawi kang aran ahadiyah bahrun iku minangka segara bila maujin kelawan tanpa ombak. Wonten segara, sret, banyune meneng, tok niku jeneng ahadiyah. Tapi wal wahidiyatu utawi kang aran wahidiyah bahrun iku segara ma'a maujudin ma'a maujin sertane ombak. Segara sing boten kate ombak niku ahadiyah.
Artine segara wontene segara itu tidak menimbulkan adanya sesuatu yang lain. Ontene zate Gusti Allah itu tidak menyebabkan tampaknya perkara yang lain. Niku jenenge ahadiyah. Bahrun bila maujin. Lek sing wahidiyah menyatu. Bahrun ma'a maujin. Ono segara ngetokno ombak. Contone segara niku mungguh Gusti Allahnya, maujun niku mungguh liyane Gusti Allah. Ya koyok sing kita unekaken pada kesempatan pengajian yang lain nih kok. Jadi tampaknya sesuatu itu karena ada sinarnya Allah. Kalau tidak ada sinarnya Allah, maka sesuatu yang lain tidak akan tampak. Niki mulai mang rodok tegang. Coba kula jlentrehake. Ketika manusia mengalami sakit, manusia sakit ditambahkan teng dukun wis tak makan. Ditambah nonang dokter, dokternya sudah tidak mampu lagi. Dibawa ke alternatif juga sudah pernah menangani tapi tidak berhasil. Coro akal mentok, wis tak iso waras. Gampangane mati gimana? Tanpa ada ikut campur tangan-tangan lain, kok ternyata wong sing diprediksikan pada hari esok dia akan meninggal, ternyata kok urip. Niki jenenge Allah menampakkan, Allah tampak ahadiyahnya. Allah tampak sifat satune, sifat sijine Gusti Allah niku ngoten. Wis jarine kok kudu dokter sing nangani. Wis digawa nang rumah sakit umum, digawa nang rumah sakit spesial, digawa nang dukun, digawa nang alternatif, digawa nang tukang pijet, digawa nang tukang lentrik. Wis digawa tutuk nang dinding ndak waras. Pol putus asa pun keluargae, aku pasrah nang Gusti Allah. Lu pada saat yang kritis dalam keadaan tidak ada orang yang sanggup untuk mengobati, kok ternyata dia sembuh total, sehat hat. Lu niku jenenge ahadiyah. Lalek sakniki sifat wahidiyah, ana wong loro ditambakne nang dokter. Jare dokter muni ngene, "Mbah, kan tak tambani, lek waras iku teko Gusti Allah, Mbah, duduk teko aku." Munine dokter, warase saka Gusti Allah duduk teko aku, niku jenenge Allah menyatu pada kesembuhan orang yang sudah diobati oleh dokter itu tadi. Kok cara kula damel contoh kira-kira ngoten. Jadi sembuhnya orang itu karena Allah menampakkan menyatu dengan obat yang diberikan oleh dokter kepada orang yang sedang mengalami sakit, niku jenenge al-wahidiyah. Lelek wis dak ana sing iso nangani, karepe jarene dokter kok mulai wis ndak kena diarep iki mati. Tutuk ndek omah kok waras gres. Itu namanya ahadiyah. Dan kejadian seperti ini tidak hanya 1-2 kali, tetapi sering. Napa kok sering? Ya krana Gusti Allah niku sik ana. Ngoten, Pak. Wong dagang digawa nang dokter kono, digawa nang dukun kono kepengin laris tak payu. Digawa mriko ndak payu, digawa mriko pancet. Jarno wisan wis tak katik dukun-dukunan. Kok malah laris? Niku namanya tampak sifat ahadiyahnya Allah. Sifat mulyane Allah. Innallaha yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah akan membeber rizkinya kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah. Allah juga akan mempersempit semua rizkinya kepada orang juga sesuai dengan kehendaknya Allah subhanahu wa ta'ala. Ngoten, kekarepane Gusti Allah niku sakmonten. Nek wis Allah karep iku ndak ndelok nang karep liyane. Sebaliknya kadang-kadang Allah itu nampakno karep ketika Allah itu mempersatukan zatnya dengan barang lain, menyatukan zatnya karo Gusti, karo liyane Gusti Allah. Kayak dene wong waras dikei obat waras, diombeni jamu waras, disyarati tukune male laris, disyarati dodolane male laris. Anake disyarati mari payu laki, asale ndak payu male payu. Ngoten niku jenenge al-wahidiyahnya Allah sedang menyatu kepada apa yang kita lihat dan kita rasakan.
Wal akwanu utawi pira-pira fa innal haqqa mongko sak temene Allah zat kang hak. Subhanahu ma suci al haq indahum monggone arifin iku kal bahri koyok segoro, tapi koyok lho nggih. Bukan berarti Allah itu sama dengan segoro, ini namanya kalam tamtsil. Lek Allah diarani koyok segoro niku nggak ada oleh. Sebab Allah dawuh laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada yang menyamai Allah. Jadi Allah koyok segoro, ing dalem napa nih? Nggih ing dalem nika wau, di dalam menyesuaikan takrif dengan ahadiyah dan al-wahidiyah. Wal akwanu utawi pira-pira barang kang maujud iku kal amwaji kaya pira-pira ombak. Allati kang yuharriku ha ngobaken ha ing amwat apa dzalikal bahru mengkono-mengkono segara. Faya mongko utahe al bahru iku laisat ora ana apa al amwaj. Faya mongko utahe al amwat iku laisat ora ana apa al amwat iku ainuhu kahanane bahar wala ghairuhu lan ora liyane bahar. Hadza utawi iki al haqqu kal bahri wal akwanu kal amwaj iku tauhidul arifin, tauhide pira-pira wong kang makrifat karo Gusti Allah. Dadi lek diibaratno koyok-koyok Allah niku minangka segarane, ombak niku minangka makhluk niki. Nah ketika Allah koyok segara, maka kadang-kadang segara niku ana ombake. Namanya al-wahidiyah. Kadang-kadang segara itu tidak berombak sama sekali. Niku namanya ahadiyah. Ngapunten kula mboten saged mengartikan yang terlalu dalam, kuatir keplecuk. Mek ngoten tok pun gampangane. Lek ahadiyah Allah satu. Kalau al-wahidiyah Allah menyatu. Wa qad karraral musannifu lan kiai musannif molan baleni al-kalama ing pembahasan alaihi ing atase tauhidul arifin fi hadzal kitab. Ing dalam ikilah kitab. Wa abrozalan mertelaken musannif ing kalam fi ibaratin dalam bira-bira ibarat mukhtalifatin kang beda-beda apa ibarat muhawilatan krana ngeligeraken ala ayu hakika ing atase yen tonah kekaken sapa musannif inda kamunggone sira al haqa ing kang hak wa yubtilalan batalaken sapa musannif inda kamunggone sira al batil ing barang kang batil. Waqat afrodalan temen dewe akan hu ing kalam sapa ba'dhum setengah ulama bitaklifi kelawan nganggit wa takallama lan dawu sapa ba'dhum ala wahdatil wujudi ing atase wahdatil wujud bima kelawan barang lama sida kang ora ana lelebihan iku wujud alaihi ing atase ma. Dadi tauhidul arifin niki sakjane ndek kitab mriki niki pun balak-balik diceritakno nang kiai musannif. Dan ibaratnya berlainan tapi pengertiannya sama. Perlu nenopo krana manungsa niku kathah, lain lubuk, lain kepala, lain pula pengertian yang ada di dalam kepala itu. Dipek teko lor ibarat ngeten, dipek teko kidul ibarat ngeten, dipek teko wetan teko ndi niku ibaratnya berlainan. Itulah tauhidul arifin. Dadi gampangane kula mbek sampean niki nang kiai musannif iki diduduhno ojo sampai musyrik nang Gusti Allah. Napa kok ngoten? Karena dipandang dari sudut mana saja Allah itu tetap tampak, ngoten lho. Ndak ana istilah ngersulon niku mboten wonten. Krana wis diketokno nang Gusti Allah. Kiai musannif nduduhno teko wetan, pangeran niku kena delok. Teko kulon, pangeran ya kena delok. Teko kidul, pangeran kena delok. Teko lor, pangeran ya kena delok. Artine niku ojo sekali-kali kula kali panjenengan niku mengatakan bahwa asar labet, ngerti labet ta sampean? Bekas dari sebuah pekerjaan itu adalah bekasnya, memang betul-betul bekasnya pekerjaan. Ojo sampai muni ngoten. Ana wong nggih sing iso digawe contoh wong berobat niku pun lara ditambani waras. Niki ojo sekali-kali muni teko pil. Ojo sekali-kali muni teko dokter. Dokter itu tidak punya kemampuan apa-apa. Dokter hanya diberi akal oleh Allah untuk ngetes, mencoba. Biasanya orang kalau begini sembuh, kalau pakai ini malah makin parah. Itu hanya perkiraan. Mergane sing apik sampean berusaha, ketentuan ini positifnya ada di Allah Subhanahu wa taala. Tapi ya jenenge ikhtiar. Kunna nahkumu bidzawahir wallahu yatawallas sarair. Kita hanya menghukumi
berjalan usaha sesuai dengan kemampuan zahir, dan untuk urusan batin niku sing ngurusi Gusti Allah. Kula mbek sampean wis dak melu apa-apa. Sedaya urusane Gusti Allah punan lek sing batin. Mek zahir kula mbek sampean mampu menilainya. Ibaratnya berlainan. Napa perlu nih? Krana kula mbek sampean supaya tahqiq anane Gusti Allah. Tepak sembayang pean yakin Gusti Allah wonten. Tepak ngeliwet sampean yakin lek Gusti Allah wonten. Jadi nun sewu kadang-kadang zaman-zaman niko ada orang mengatakan ada ilmu hakikat. Tekon di sampean teko sawah. Muni teko sawah iku teko pangeran. Katene apa? Katene macul. Macul apa? Macul pangeran. Itu kalimatnya sebetulnya tidak terlalu salah. Cuma mengeterapkannya niku dipek buntung-buntung. Lek wis jenenge buntung ya keliru. Wong sing jenenge kursi iku lengkap. Ana lungguhane, ana sendenane, ya ana sikile. Lek ndak ana sendenane, ana lungguhane tok ambek sikil jenenge dengklik. Lek lungguhan tok kayu biasa jenenge sirap utawa papan. Nah, kelengkapan niki perlu kula kali panjenengan memperhatikan. Tekon di teko sawah. Ula apa? Macul. Macul apa? Macul Gusti Allah. Artinya macul Gusti Allah, macul sesuatu yang oleh Allah diberi kemauan untuk gelem dipacul. Ngoten. Niki lek tauhid kula sampean, lek diculno ya ngoten pancene. Macul apa? Macul Allah. Banyoni apa? Banyoni Allah. Iku jenenge al-ahadiyah. Berdasarkan kitab kaya ngoten. Tapi lek mboten tutuk kelasnya ojo muni ngono ndak ilo. Semuanya itu perlu kita rilis, perlu kita benahi, perlu kita benekno. Lek jenengan ndak ngerti takono. Ojo sampai muni kursi ki Gusti Allah, ya mboten oleh, moro-moro ndak kate digetno teko ngarep, ndak kate diterangno sampean muni kursi ku Gusti Allah. Lho lek padha mek patung. Akhire wong nyembah patung dibenerno, mboten ngoten ceritane. Bukan kursinya sing Allah. Kemauan yang ada di dalam kursi itu semuanya Allah yang berpengaruh. Ngoten. Lek wis jenenge ahadiyah liyane ndak ana, kuwabe ndek donya niki Gusti Allah kabeh. Cuma ketika kita menyembah, kita mbayang, lho niku wong mbayang niku ana fikihne, ya melok fikih sampean. Nek panjenengan melok urusan Gusti Allah, melok tauhid, ketika sampean berbicara tentang namanya ahadiyah, Allah satu. Lek sampean berbicara namanya wahidiyah, Allah menyatu. Ngoten to. Ojo di bareng-bareng nongko krono kursi ku Gusti Allah, dengklik Gusti Allah sampe nyembah nang kursi, ya murtad. Makanya dikatakan ada kalimat la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Ini hanya untuk syariat, untuk mensyariat. Nek asli nih secara tauhid, nek donya niki mboten wonten, sing ana Gusti Allah tok. Kula mbek sampean niki mek sekedar pengaruhnya saja, ombak dari sebuah lautan. Kalau ditanyakan mana lautan, ombak itu, lo nggak bisa. Ombak itu adalah dipengaruhi oleh lautan. Lautan menyatu kepada ombak, namanya wahidiyah. Nek ahadiyah, lautannya tidak berombak. Nun sewu. Niki rodok jerobuk nggih, ngelu nang endas. Mandar muga kula kali panjenengan ngrungokno pengajian kula niki ojo jero-jero wis sing sakniki niki. Rungokno ngeten tok pun. Panjenengan cik ndak ngelu. Wa yubtila indakal batil. Dan agar tampak batil lah barang yang betul-betul batil. Waqat afrodahu ba'dum bita'lif. Ada juga ba'dum sing damel sebuah karangan dan berbicara tentang wahdatil wujud lah. Menyatunya Allah, menyatunya wujudnya Allah kepada makhluk. Niki wonten ba'dum sing ngarang kitab ngeten iki. Jadi ketoke awak krana Allah menyatu dengan kita. Lek Allah tidak menyatu dengan kita, kita tidak tampak. Itu pengaruhnya kulo kali panjenengan niki aslinya adamun mahdun. Niki dirinci tingkatan dukur, lek dirinci tingkatan ningsor, menungso niku ndak ana. Polahe apa? Masih ana dilungkas mati. Lek pun mati berarti ndak ana. Lah lek wujude Gusti Allah tidak pernah mati, ada terus. Itu yang membedakan antaranya makhluk dengan khalik. Nek Gusti Allah ndak menyatu dengan makhluk, ndak iso ketok makhluk niku. Tapi karena Allah menyatu dengan makhluk, Allah menyatu dengan meja, jangan dikatakan meja ini Allah, tetapi memang di dalamnya meja itu ada Allah. Dek jerone kursi niku ana Allah, dek jerone watu iku ana Allah, tapi jangan dikatakan batu itu adalah Allah, ndak oleh. Di dalam lautan ada ombak, tapi jangan dikatakan ombak itu adalah lautan. Ombak itu ya iku wis ombak iku sing
Banyu niku ombak, ana banyune niku ombak. Nah, segara. Lah ombak itu ditimbulkan oleh segara. Tapi jangan sekali-kali mengatakan ombak itu adalah lautan, jangan. Ombak-ombak, lautan ya lautan. Batu-batu, Allah ya Allah. Tapi tampaknya batu itu karena Allah ada di dalam batu itu tadi. Tapi maaf, jangan dikatakan batu itu adalah Tuhan. Tidak boleh. Walaupun kita mengatakan wahdatil wujud, tetap tidak boleh. Lek sampean katene ngomong watu itu pangeran, ya ndak oleh. Lek buntung ngoten. Lek ndek jero watu niku ana Gusti Allah nggih. Di dalam batu itu ada Tuhan, tapi bukan berarti Tuhan itu adalah batu. Tuhan ada di dalamnya. Makanya Allah tahu, "Qulin dzuru madza fis samawati." Madza fis samawat, bukan qulin dzurus samawat, bukan. Di dalam batu itu ada Allah. Tapi jangan dikatakan Allah itu adalah batu. Batu itu adalah Allah. Mboten oleh. Bapak-bapak ingkang kawula mulyakaken mandar muga pangaosan kula kali panjenengan wonten ing saat menika wontena manfaate. Hanya sekedar nangkis mbok menawa sampean meni-meni nerima daya utawa kenal karo wong sing kait kenal mengatakan bahwasanya Allah itu ada di dalam batu dan batu itu adalah Allah, itu keliru. Kalau Allah ada di dalam batu, mungkin itu benar dengan pengertian yang sangat panjang sekali. Panjenengan perlu takon lek ndak ngerti. Lek wis mari takon dijawab kok sing ndak ngerti ae ojo diterusno. Ojo dipaksa. Sampeyan ojo bingung-bingung mikir Gusti Allah, mikir makhluk ae durung tutuk, ngoten lho. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, ilmu tauhid niku delokane koyo angel, tapi lek dijerui nikmat. Tapi maaf, nikmat itu bagi orang yang sampai pemikirannya. Lek mboten tutuk pemikirane ojo ditutuk-tutukno. Lalu, lek pun ngomong masalah wahdatil wujud, sampean ngekeki dolen mlebu nang warung. Nang warung dikei mangan nang sing duwe warung. Sampean ngomong sapa sing ngekeki warung? Yumi sing duwe warung iku. Bener, monggone sampean bener. Tapi lek kita berbicara tentang wahdatil wujud keliru. Sing ngekeki mangan ya Gusti Allah. Lah yumi ku Gusti Allah, tutuk ndek jerone yumi niku ana Gusti Allah. Yumi niku ketok mergo Gusti Allah. Yumi niku iso ngekeki sego sampean ya mergo Gusti Allah. Tangane iso ngelungno ya mergo Gusti Allah. Itu adalah perpanjangan daripada kata-kata wahdatil wujud. Ojo ngomong yumi pangeran, dosa. Wah berarti lek ngono sing ngaji ku durung tutuk, pancene durung tutuk. Lan wong tutuk niku ndak kena diceritakno nang wong. Tiang tutuk nang ngomong wahdatil wujud ojo diceritakno nang wong, cekelen dhewe nek njero atine. Urusane sampean dhewe niku. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, insyaallah namung mekaten pengaosan ingkang saged kula aturaken mandar muga tutuk nang ati kula panjenengan sedaya. Kula mbek sampean mandar muga iso menerima faedah dari apa yang saya sampaikan. Sing apik mandar muga ceket nang ati, sing ndak apik mandar muga ndang ilang, sing ndak tutuk mandar muga tutuk, sing sumpek mandar muga bunga merga barokah ngaji kitab hikam, sing susah mandar muga ndang nemu dalan keluar barokah kitab hikam, sing dagangan mandar muga dipun paringi lancar barokah kitab hikam. Sesuai dengan kehendaknya Allah subhanahu wa ta'ala yang tidak bisa dihilangkan oleh kehendak siapapun. Faitu kabeh niku ana ing ngarsane Gusti Allah. Salah lupute omongan kula mulai saking awal ngantos akhir kula njuk sepuro sing kathah Pak Bu nggih. Sakmenten pengaosan kula hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.